Chandra ngomong, Tuhan sudah merindukan hambanya. Tuh, ah, tapi yo, kaya jago manteng ngomong. Awakmu dipuji ganteng njur kowe muni alhamdulillah kuwi apa mikirmu kowe ganteng tenan terus kowe muni alhamdulillah. Kita ngono muni alhamdulillah tetep ning alhamdulillah alhamdulillah aibku utawa dosaku jek ditutupi karo Gusti Allah ngono lah kon sapa wong menghisap diri wae ora cetha-cetha timbangan timbang ibarat timbangan iki timbangan rusak mosok iso kena ginimbang dapuranmu lik